ning base wagan nang panjara sarwa rukma marata gageh sawangen kahananing Sun Prabu protokol Bawor Sardi. Sopo? Ngono ngunyam nyenyang. Oh, yo ngunyam nyenyang. Wah. Wah, kian. Ah. Oh. Wah. Wah. Cocok tumbak jebol dadamu. Balik ke, rebutan. Pasti. Kian. Wah.
Hung ilahing Hung ilahing Hawe kina masu punama sidam Hawe kina masu silat mingwang jagat karono silat tondo Hawe sisaning bisono Sono sinaunan kula pestu asil stantun lampahing Buddha jinantur tutur Katelo tulo-tulat mrilabden paradya Winurjita ngopo paraming niskara karna gya tuning jaman purwa Windu suda trengkang dina madama pinardi taming lelata mangga tekap pasananing Gupita tarun renggang pralambang matumpa-tumpa marama panggeng panggung sang mrengkata Para karing carita linarik runtuting basa dawa gunung musurasa yen linaras sangsaya karaos mula cari wang rasane ring diri rasa rumangsa ngrumasane jalma ngiluwaca Jarwe wis aku cari carita kecil wis gumelar ya kang sejati hampir sari paglaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Artika kinurba putrating angkawasa Sari rati ranget ribawana pura ing dosina gilir gumanti tanpa kembo Tuan dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dedukulan tangartuk mangkar kaya sinirembun jawapating rembyah Dadya wadange kutu-kutu alang atoga buron ngonom yang Burantaya Dadya peperangan kang tanpa icalan Jarwo menungso tinitah priya wanita sepono-pono anut golongane bangsa Didi Punika to gumlaring praja ing marang rejeng negari ingkang mampan wonten ing tanah sabrang lah sinenta ingkang lenggah madyaning dampar Raturaya negaring parang rejeng lenggah ngedhangrang sira tumpang madyaning dampar Gading jejuluk Sanata Prabu Patokol Bawarsari kawijalan nadyan datang kathah sanggyaning nayaka pungga ingkang warangan nyaket para diri Sanata keparang lenggah madyaning dampar siniba ingkang ngabdi kepatihan Ragana Patih pola merenang mengerakan suwanira tumenggung bintang laut tuwin tumenggung watu cadas kawis dengan rengo pasurane Sang Prabu Patokol Bawarsari kadya wonten ingkang den penggalih mulat suwanipun Ragana Patih mila sigra den awe anyaket besanipun Patih kala kolam renang dadya mijiling pangandika Sang Nata ingkang dereng kababaring lisan
Sritinon Sritinon Neng base wakan busana maneka warna Jebak Puspitengu Dhyana Yang pancerah sarwa rukma renggang mandek nara narawata Obro brabanyong sumirat Wobro brabanyong kang sumirat Nyaring deca Lewaran ler ki rasi sireng dadet wempo kekantam re Mengget Kati upeng maruta mendet Sabaran mangambar gungas Ya bagaimana ngapa sewakan tandiu Jaga Dewa Bathara Patih Patih kala kolam renang sawetara nggonmu ngadhep ngarsaning ingsun padha kanthi raharja sapraptamu Patih Nikmat yang ngali manyapik ini menglon-lon ini menyawang tuang nggih nanyah nyangin kami nyatan iring nyami ulo nyuan ulo nganyep nganyaning lun prabu Pak Nyokol Bawari Ali ngaturaken sembah pangabekti nyuwun nyuwun ya tak tampa gawe gedhening rasaku ora lewat pangestuku wae tampanana ya patihku nggih nggih mami nyuwun nyangut nyimat mangip meh mungkin daya nyonyok kenyang uno kok nakmu Tumanggung sapa mau jenengmu
bintang laut. Ih, Slamet. ih. Pasunipun Koko Prabu. Slamet suwan kula. Ya, syukur nek ngono syukur. Ih, Pate, wonten nyaku. man-man dina iki kowe tak nyaketake Pate. Kowe tak nyaketake. Ampun ngandhen menika. Ampun nginye. Nginyo. Ya, nah, sekarang ya ben gayeng sithik. Nggih. Mana-mane dina iki kowe tak caketake Pate. Marata gage sawangan kahananing sun. Nalendra ing parang rejeng kene. Ya kuwi Prabu Patokol Bawor Sari. Ya Prabu Protokol Bawor Sardi. Persasat derajatku bandaku ki sundha langit, bandaku sing nganti seprapat jagat. Nanging ewadene nggonku lenggah dampar ana negara Parangres jeng kene iki rasane isih godhase suweng. Ana rasa sing nek tak rasak-rasake ping marai sakit hati. Sakit hati. Sakit hati. Sakit hati. Heeh. Mergane ngene. Tak ceritane aku isane ku lenggah dampar ana kene iki. Sadurung aku iso bedah negara Parangrejeng kene. Inggih. Ingsun kuwi mung biyen kuwi mung derajate batur utawa punakawang. Manyun. Heeh. Dene gawanku mbiyen ki mung ngetutke mung melu karo bendara-bendaraku mbiyen. Ya kuwi para Pandhawa. Nggih. Kowe menengo sik ora rasa ganggu-ganggu. Brebeke kowe iki. Nggih ngapunten. Ngono, aku mbiyen kuwi mung batur punakawang. Nggih. Hus. Nggih mangpunten. Hus, meneng ta kowe iki? Kon meneng sik wae omong terus. Nggih. Nah, kuwi ceritane iki tak balani meneh mergane kowe omong terus ket mau. Nggih. Hus, wis masa wangsulan kowe iki. Tak pecat lho kowe mengko. Mboten mboten. Nyaluk ditinju kowe ya. Kowe mau, aku ki mung ngentutke bendara-bendaraku ya kuwi para Pandhawa. Lah terus aku kan ora melu ora tau mangkat se bocaos mergo aku kan ngentutke bapakku ya. Nggih. Nah, kuwi lah kok ingsun ki dipedhenah didakwa dadi ya jane kudu didakwa ning arep dienggo Tumbal proyek. Menapa tumbal pawenang? ora sah. Tumbale pamenang wis tak cepake ya sing ning mburiku iki. Ngono aku kuwi didadekke tumbal. Mergane ngene, mergane Gustiku Dewi Ayu Wara Drupadi kuwi mbiyen ki ilang. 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 Nah, kuwi banjur aku dipitnah karo sing jenenge Pendhita anyar sing ana Ngamarta ya kuwi Begawan Wisuna Jati. Lah aku dipitnah nek Ndara Ayu Dewi Wara Srikandhi sapa? Drupadi kuwi isane bali kudu ditumbali ya kuwi Panakawan Bagong. Makaten. Heeh. Ngono.
Kudu ditumbali Punaka kok nyanyet banget iki rumahsaku. Kok nyanyet banget iki? Engkang gender nembe ngunyuh. Nah, terus mergane aku doyak-oyak sing kena pengaruhe saka omongane Begawan Wisnu Jati mau Raden Werkudara karo Raden Janaka. Lah aku doyak-oyak aku mlayu-mlayu. Mbuh aku tekan ngendi? Sak suwene leku mlayu aku dicegat karo pukulun. Pukulun Bathara Teko. Teko meninga. Pukulun Bathara Narada. Nggih. Nah, banjur aku diparingi pusaka sing jeneng Kalung Robyong. Kalung Robyong. Heeh. Kuwi pusaka ampuh tenan. Kuwi pusaka diparingke marang ingsun ki kanggo sarana nyirnake Ratu Parangrejeng ya kuwi Prabu Kalasreng. Prabu Kalasreng. Heeh. Sak banjur aku mlaku ora suwe kepethuk karo Prabu Kalasreng. Banjur tak sabet diet mati klekar. Prabu Kalasreng mati aku bedah negarane. Ketemu karo patihe sing mbok dadi Begawan Wisnu Jati melu tak pateni. Mula banjur kowe tak lantik dadi patihku. Paham? Nggih. Ora kowe nek omongan mbok irungmu rada diunggahke sithik men cetha. Iya, saken dawuh. Makaten. Ah, ngono kuwi nak cetha nek omongan. Iya. Nyuwun ngapunten. Baleni meneh. Iya, nyuwun ngapunten. Ngono. Dadi tengahku ana ning kene kuwi critaku sadurunge aku dadi Nalendra ana Parangrejeng kene. Nggih. Mangkaten. Lah, sakwise aku dadi ratu ana Parangrejeng kene jenenge Ratu Anyar ki nganggo humtur. Humtur menika nyokmo. Kuwi lho sik ndelok nggon bangunan-bangunan terus rumtur. Rumtur menika nyokmo. Kula ngentosi nek rum. Bosok ya kowe jebul dadi patih ya kowe ya. Nah, terus aku mlaku mlebu ana sakjroning Taman Kaputren. Lah kok jebul Ndara Ayu Dewi Wara Drupadi ki ana taman. Berarti sing nyolong otomatis Prabu Kalasreng. Nggih. Nah, ketambahan kuwi mau banjur ya jenenge ratu kuwi kudu duwe garwa Pramreswari. Napa? Garwa Pramreswari. Angel ngomongke Pramreswari iki. Nyameh manyi. Nah, kuwi maksudku. Nggih. Tak tembung kuminta arep tak pek dadi garwaku gelem nanging ana bebanane ana panyuwunane. Nek ning panyuwunanipun nyapa nyuwun ya kuwi njaluk di wayuh utawa diorigami. Poligami. Apa? Poligami. Hah? Poligami. Nah, kuwi maksudku. Poligami. Bingung aku. Lah mula saka kuwi aku kebingungan. Aku kudu kepiye supaya bisa minangkani utawa mujudke sing dadi bebana kuwi karo aku kuwi isih duwe rasa dendam. Dendam. Heeh. Aku duwe rasa dendam. Mergo aku ora kleru apa-apa arep didadekke tumbal mau. Dendamku kuwi karo Raden Werkudara karo Raden Janaka. Kok sik tak ngombe sik. Nah. Aku kebingungan kepiye carane bisa mujudke bebana karo bisa gawe wirange Raden Werkudara karo Raden Janaka. Kuwi teh kepiye ya teh?
Kajragang Puspita Rum. Kasiring Samiranamre Sekar kadung ko ngas gandanyo awes kesel aku wis opo-opo wae padhek wis ora diteruske Bulan sing ngerbab iki ngeyel banget rumah saku ki. Ora usah dirampung kesel aku. Nggih. Kepiye teh? Nyuwun menyawi nyaking minyuyut ingkang abdi mun kepacingan tak derengipun nyuwun wanyokol mawon yali menyangkani ingkang dados panyuwanipun utawi bebanyanipun Dewi Wanya Nyupanyi. Mbok irungmu ki dunggake sik to, Cuk. Suwe-suwe mangkel aku ngene iki. Nggih. Ngaten menika. Nah. Ih, miturut ingkang abdi kepatingan saderengipun nyuwun patokol bawur nyanyi menyangkani ingkang dados panyuwunipun utawi bebananipun Dewara Drupadi. Sinuwun kedah damel amut nih. Nyes ngono kowe gak omong, mengko nek ora cetha VN wae. Nggo VN padha ora cetha ya kowe ya. Ya diketik wae. Nggih. Nyuwun kenyah damel minangipun werku ndana kalian Nyanyaka Nyumiyin. Carane kepiye kuwi teh? Ora rugi leku nglantik kowe supaya dadi patihku ki ora rugi. Pinter tenan kowe teh. Tak undhake sesuk gajimu tak undhake. Nggih, manyun nyembah nyuwun. Pokoke nglurung negara Ngamarta ngraman ana kono goleki sing jeneng Dewi Werkudara karo Dewi Arjuna. Ngono teh? Nggih. Ya, sip pinter tenan kowe. Diten ana tak gawene wirang, tak gawene isin arep tak isin-isin Raden Werkudara karo Raden Arjuna. Wis asal dodo ya. Gerok aku ki lagi watu. Nggih, mau nyop-nyop. Ngono teh. Nggih. Sing ngangkut pindah njero nyop ae. Ya ndak mau. Slendro wes. Slepok nek iso. Nggih. Pinter kowe. Ya. Patih. Aturmu masuk akal kabeh. Sip. Ora usah dadak kesuwen. Kowe tumenggung bintang laut klonten dawuh. Sinuwun. Kowe wae metuwon jaba. Siagakne prajurit parang rejeng supaya tata-tata ngluruk ana negara Ngamarta. Nggih. Ngestakaken dawuh. Aja lali mengko nganggo pasir Banjawi barang ya kowe ya. Nggih. Budalan. Nggih. Ngestakaken dawuh sinuwun. Patih kala kolam renang wonten dawuh. Kowe uga ora usah dadak nganggo kesuwen. Kowe sing tak tuding supaya dadi pemimpine para prajurit ngluruk ana negara Ngamarta. Nggih nyawuh. Esuk tak nemoni calon bojoku sik. Ihui. Nggih. Arep melakukan pertimbangan. Iya, nyawuh. Ya, ngono. Ngono ya teh ya. Nggih. Aja kaya bocah cilik lho kowe. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu. Nyah, sing ati-ati. Neng, ana nenge. Nyuwun. Mengko nek nganti Raden Werkudara karo Raden Arjuna kuwi ana ning Ngamarta,
terus maju perang. Lapor karo ketua ya. Nggih. Ngono kuwi, oke? Nggih, nyoaken dawuh. Aku sing bakal methoke Werkudara karo Arjuna kuwi mau. Nggih, nyoaken dawuh. Nyoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu nggih. Aja minggatse kok terus njaluk playon. Oh nggih. Ndendeng to. Urung. Aku ki ya pengen ngrasake kondur kedaton. Ning barang rejeng ki ana grup karawitane apa ora? Inggih enten. Grup karawitane apa? Inggih. Pak Wenyang. Umpama aku njaluk Santi Mulya Slendrono iso apa ora? Nggih mboten nyangket. Lah isane apa? Layon. Playon. Mosok ratu anyaran kaya ngene wis diplayoni to? Nggih, tak entenipun tak nyaket-nyaketipun. Ya ora apa-apa. Ora dadi ngopo. Ingsun bakal kondur kedaton. Wis kowe gak omong ya karo kanca-kanca grup. Nggih. Di WA. Nggih. Wis kono gek di WA kono. Nggih, punya kadinyeng mananggilan. Kang noto anyo kundur kenyaton lok namping saking damar nyono kinaping gambaran ganjing. Kadaya akan janani perempuan jati manggung ketanggung joko payono yoyo. Yang kami ngambil rumahnya yang kepabun. Tapi tinggal yang mandu tindaknya. Ini nyoto. Katanya. Nanya. Pelanyonan nyanyi. Undang Prawatya saweka
Pasara tambur miyang suling pandhen taludak Miya bandira kakandha warna-warna Indha jala diana sri kawuryan Gusti Patih ingkang abdi pun tumenggung watu cadas wadung dawuh ingkang abdi pun tumenggung bintang laut ugi wadung dawuh Gusti Patih nyah apik kaya kuwi ora-ora gatining marangkilan kala wau Gusti Patih nyenye nyanyi nyenye nyuwun mamu manyokne mawon nyanyi kuwi nyepengin utawa nyaluk gawe nyawak dhewe nyok kuwi nyumoyok nyunyuk nun nyunyuk nun nyunyuk nyunyuk nang ngoyo ngamanno lajeng nah ngono ana nang ngono ngamanno ning ngene nyok kuwi goleki ning jenenge Dewi Werkudara karo Dewi Janaka dalem goleki Dewi Werkudara karo Dewi Janaka goleki Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka nah nyanyi kuwi awake dhewe njaluk nyupaya nyonya nun nyonya moto-moto maknamu kuwi mamon-mamon nyonya iya nyongo nyupaya nyunyung ana nyegaya ngamanyo kuwi mau nggih ngestakaken dawuh lajeng bidalipun bincang punapa nggih nyambung apa nyambung apa nang mangatno dina iki sakniki ya iki mangatno ana nyegaya ngamanyo goleki ya kuwi Dewi Werkudara karo Dewi Janaka makaten ingkang dados dawuhipun Sunan Prabu Pathokol Bawarsari nyoh nyanyi para nyonya mula gage ora usah dadak nyuwen kowe wae para prajurit enggal padha mundala nglunuk ana ning ngara ngamanten nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahing pangastu ing ati-ati anja kaya bocah nyinyik
Wah, Kang, piye Dimas? Ki mau awake dhewe wis kelakon ngundurke prajurit teka. Ngundurke prajurit sing ngetutke Begawan Wisuna Jati, ya Dimas. Begawan Wisuna Jati utawa Pendhita Nom iku ya wis badar dadi buta ya kuwi arane Patih. Kowe mau sing perang karo kuwi sapa jenenge Kang? Patih. Kala Kridaksa iya. Prajurite wis padha mundur kabeh. Tur. Kowe kosek Kang, kosek. Lah iki lagi rampung le perang mau kuwi. Lah ki rantak-rantak prajurit meneh iki kok ngendi Kang? Apa tenan Dimas? Saestu Kang. Sumpah. Ora kae lho, sawangen kae lho, sawangen. Iya Dimas, kandhani kok ngeyel. Apa iki anak-anak Pandhawa oleh leren apa ya? Lagi wae padang iso ngundurke, iso mbadarke Pendhita Nom. Neng lha kok kesusulana Wadyabala meneh kae. Dipethuke Kang karo Reksa Raharjaning Praja. Ngono Dimas dipethuke. Dipethuke wae Kang, ae Kang, pethuke Kang. Sikra pala tumingal Pracampu samya ngedali. Wah, durung suwe lek ku iso ngundurke prajurit. Lah kok kedadak ana sing teka meneh. Aku wis sapa? Ditepungke wae aku Tumenggung Bintang Laut. Tumenggung Bintang Laut ki piye to maksudmu ki? Jenengmu iki ra masuk akal lah kadane. Karepku sak senengku, jenengku. Kowe ngaku kowe sapa? Ngaku kowe sapa? Aku Raden Antasena. Antasena ya. Genti takon kowe tekan kene arep ngopo? Duwe gawe apa dene? Gawa Wadyabala kae semono kuwi. Monggo kanthi sikep gamaning ayuda. Ora tedheng aling-aling tekaku ana negara Ngamarta kene. Mung kepengin goleki ya kuwi Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Lho. Iki piye to ki? Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Dewi Janaka ya. Dudono nang ngendi?
Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Sing tok golek. Ora san dadak kesuwen Gagetudana. Ana ngendi Dewi Werkudara karo Dewi Janaka? Wis kowe mulya wae. Tinimbang kowe engko mati ana kene. Gelem mulih yen to wis kelakon mboyong Dewi Werkudara karo Dewi Janaka wo. Kandhani ngeyel wani para aku, apamu sing tak dem? Apamu sing tak wedeni? Yen pancen ora wedi ayo. Oleh mboyong Dewi Werkudara karo Dewi Janaka yen to iso nglangkahi bathange Antasena. Babuh. Babuh areng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalina Prapting Lalis tumembung. Bintang laut. Mati Udar wis sambato. Mati ya. Mati ya. Tanda. Bos. Welok. Yo, mantep mo. Ajar. Mati. Gure. Sirah. Wah, yo. Pecah sirah. Mantap mo. Mati. Wah.
Pian cocok tumbak jebol dadamu Ojo itu yuk Oke, balik ke. Balik ke, rebutan. Mati. Pian. Oh. Pian. Wah. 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 Soy Antarja bali takon sapa Tumenggung Watu Cadas Hei mati Welok Put mati What Goto sang Kadut Kaca yen apa karaku suta teka pira Kresna manir muji sakti nira nyanyi ana nyanyi menuke lawan aku ito mabur dadane mulung nyopo ge piye nyopo soto piye kowe iki nyopo nyenyengmu iki nyanyi nyopo piye nyenyengmu iki nyanyi nyopo nyo nyen jenengmu Raden Gatut Kaca Gatut Kaca nyanyi Gatut Kaca bali takon kowe sapa aku maneh ngolong ngunyam nyenang sapa ngolong ngunyam nyenang piye ngolong ngunyam nyenang ngolong ngunyam nyenang piye ngolong kala nah ngunyam ngunyam piye ngunyam kodam ngunyam tak nyuke
kolam. Nah. Nakmu ngolong patih ngoyam nyenang. Ngenyang. Nah. Nyenang. Ngenyang. Ya nhầm đi nhang ngomo. Ya đi nhang ngomo renyang. Renang. Nah. Kolo kolam renang. Đã nguy ngân nhỉ. Ini gue nhiều paham. Pari kaya apa? Ngồi nhưng ya bu nè mi đến nhẹ mi quan ngu nhỏ ngu nhẹ mi dạ nhỏ và ngay ngạ mỗi dòng ôi nhỏ ở dạ ngu và nga ni pun được ngạ ngô ở nhà nhu buồn đi ngủ Rasa kagian grum sing tanpa guna. Ra paham mau. wah nghe ngomong anh ini nghe nan omongan Rasa ndatangake grum sing tanpa guna. wah ngot unyumu buaning nemu kamu một ra rồi út Ôi là bạn nhà nhà của người tiền út đưa wah, Yan. Wah. Nggak mau, Antarja. Oh. Wah.
Butone ampuh. Pati ampuh. Dicokot panas awake. Wah iya. Kakang Antareja barang ngopo kowe? Yo loro awake iki wis. Dicokot panas. Wah. Jure kepiye iki? Kepiye nek wis kaya ngene iki? Manut. Aku mau manut karo Dimas Antasena ngono. Manut tenan? Iya. Nek ngono awake dhewe goleki Kanjeng Rama Werkudara karo Lek Janaka. Ngono Dimas. Heeh, karo omong karo matur ning bapak yen to Pendhita Nom mau kae mung sulap huak utawa tipu-tipu. Ngono. Heeh. Omong karo bapak, matur karo bapak. Begawan Wisuna Jati badar wujute buta. Wis ngono kuwi wae karo omong kuwi. Karo lapor nek ana prajurit, ana ratu, ana patih sing bakal goleki Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Ngono Dimas. Heeh, ngono kuwi wae. Wis ayo gek digoleki. Gek goleki Kanjeng Rama Werkudara misah le golek. Kakang Gatotkaca ngidul, Kakang Antareja ngalor. Aku mengko tak sing kulon karo sing wetan. Ngono Dimas. Ya. Wis iki wajib dilaporke nek ora gek dilaporke negara Ngamarta bakal kebedah lho Kang. Ya wis, yen ngono ayo. Budal goleki Kanjeng Rama Werkudara. Yes, ayo budal ya.
Diri saldo palon uting ranu sing ngarsanira dening kanyut mari selingira Gusti Kakang Semar, aku ingkang Prabu Nengkarang kadempel nggih. Sami wilujeng to ya. Pangestune Kakang Semar slamet tekaku nanging iki ana apa? Dene aku teko kok sajaim tas pating gobyuk. Jenengan niku randat. Jenengan niku telat. Kok ya ora mau-mau. Lho, Kakang Semar. Kresna ki jajaring ratu ingkang kudu ngesuhi para kawula negara Ndarawati. Mestine ana bot karepotane. Lah, rene iki wis longgar, aku banjur tumeka ning kene. Mung sumedya. Nak enake Kakang Semar ngopo kok sawetara rase bocaos ning Ngamarta? Lho, sampean nak nggih mboten rawuh wonten Ngamarta to? Ya pancen mangkono, nanging anane aku sawetara ora makumpul marang kadangku para Pandhawa merga sing tak rungu jare Kyai Puntadewa wis duwe guru anyar malah uga wis diangkat dadi pandhitaning ratu. Lah niku sampean niku ora ngerti napa ethok-ethok ora ngerti. Monggo sampean niku titis Wisnu. Kok saiki ora titis nganti iki mau kecolongan. Jenengan niku titis Wisnu kok iso nganti kecolongan niku pripun to sinuwun? Nyatlangening kalangkiwan aklar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasoran wajareng purnameng gagono dasare mongso katiga. Lho, kecolongan kepiye Kakang Semar? Momongan sampean Ndara Werkudara lan Ndara Arjuna niki wau mriki. Nenggih pun rada wau nggih sekitar 6 jam yang lalu. 6 jam apa 7 jam? Wis ket mau sore. Lah niku ya tak kira ki merga wis kena pengaruhe pendhita sing mau niku teng Ngamarta. Niki nggih jare niku Ndara Ayu Dewi Wara Drupadi murca ilang ical. Saged ketemu ning jare kudu ditumbali Bagong. Mula niki wau Ndara Werkudara lan Ndara Arjuna teka mriki mundi dawuhe pendhita anyar niku supaya ngajar. Supaya ngajar gedene mateni kalih Bagong sinuwun. Sampeyan niku etok-etok kaget to. Pun. Padange lakon iki kula pasrah bareng kalih panjenengan. Kula pasrah kalih jengandika lan nek nganti niki mengke Bagong wonten napa-napa sampeyan sing tak cucuh. Lah dalah. Kakang Semar. Waktu dina iki Kyai Werkudara lan Kyai Arjuna ana ngendi Kakang Semar? Pun boten ngertos. Lan jenengan nggih telat. Telat we nganggo banget. Adalah. Coba tak golekane. Coba tak tirakane ana negara Ngamarta. Nggih pun monggo. Pun ngersani jenengan kula namung pasrah jenengan pokoke Petruk Garing ayo melu aku Petruk Garing.
Jamprong. Iki kepiye? Bagong mlayu digoleki ora ketemu. Yen nganti Bagong ora ketemu, wah, Bagong ora dadi tumbal. Wah, Drupadi mesti ora bakal ketemu, ora bakal bali. Kakang Mas, monggo dipun padosi Bagong wonten pundi? Wah, wis nganti mubeng-mubeng, sel ora ketemu. Oh, Bagong ana ngendi? Wah, iki kepiye Jamrok Werkudara Janaka? Yen ora gelem minggir, tuturna. Wah, tuturna ana ngendi Bagong? Bagong tak uyake. Kosik to Werkudara kosik. Mulane pun Kakang kuwi lagi ngetok mestine ya lagi repot. Merga Kresna ki jejering ratu sing kudu ngesuhi para kawula banjur Bagong kok arep tok Pulasara, Bagong arep tok pateni iki perkarane apa? Wah, criteng kakangku. Drupadi Mbayu ku ilang. Yo. Bisane ketemu yen Bagong didadekke bekakak dienggo tumbal le. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Arjuna, lho wonten dawuh. Sapa sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Inggih. Pendikanipun pendhita enggal ingkang wonten negari Ngamarta. Oh. Negara Ngamarta saiki ana pendhita anyar to. Ana pendhita anyar terus. Pendhita kuwi mau kira-kira bener apa ora? Bener apa ora? Bagong ora luput kok arep mbok ajar ki. Bagong ora luput arep tok pateni iki sing tok nggo dasar apa? Sing dienggo dasar apa? Nek murcane Yai Ratu Drupadi bisane ketemu yen kudu ditumbali Bagong ki. Apa ketemu ngakal? Apa ketemu ngakal? Tak takon saiki. Mbok yo dipikir. Ya nek pendhita kuwi mau nyata Brahmana suci tenan, nek ora. Nek kowe mung laku dom sumurping banyu, yen pendhita kuwi mung telik Mangendrajala. Dipikir Werkudara dipikir. Wah, ora wah-weh Mas. Bagonge adikku Bagongke ora luput. Nek nganti Bagong loro gedene mati, kula sing dadi kakangne ora trima. Ora trima arep ngopo? Yen nganti Bagong kuwi mengko mati, langka ana bathange Prabu Kresna Hus. Konjur aku sing dijokke. Lah nggih, tim to. Sakniki lak tim. Kita kan circle. Hus. Minggat wae kono. Minggat to. Marah-marah. Ngono wae marah-marah. Kuwi Werkudara dipikir bener apa orane? Ya nek pendhita mau pancen Brahmana sing suci, nek ora coba dipikir meneh Werkudara apa dene Janaka. Antasena malah tekan kene. Ya. Oh, Pak De, mau ya iki nututi iki buanter tenan ya, Doan. Nututi bapak karo mak cilik Janaka kayak piye? Bapak sida ngajar Bagong ora iki mau. Lah iya. Kuwi takonono dhewe karo bapakmu kono. Lah kowe iki saka ngendi? Lah ya mestine saka negara Ngamarta. Mulane aku banjur mlayu ning Karangkadempel iki. Mau ki melayu ning Karangkadempel suwung. Melayu meneh. Goleki wong loro iki lho, bantere ora jamak-jamak ketemune ning kene. Nututi bapak kuwi merga critane negara Ngamarta ki mau lak ana pendhita anyar to. Ya. Jenenge Begawan Wisuna Jati. Nah kuwi gawe pengaruh
gawe pengaruh ilange Budhe Drupadi kuwi bakal ketemu nek Bagong didadekke tumbal. Terus dawuh karo bapak karo Paman Janaka, "Lah, saklungane bapak, pendhita anyar kuwi tak ajar. Mau tak ajar badar dadi buta. Mulane aku banjur mlayu rene iki. Pokoke aja nganti bapak karo Paman Arjuna kuwi ngajar Bagong gedene mateni Bagong." Lah ngandel ora Werkudara. Wah. Ya Werkudara, piye? Nyatane pendhita anyar kuwi mung memba warna, mongko Bagong wis kadung mbok ajar. Bagong wis mlayu mbuh nendi parane? Ah, pripun ora? Mulane pikir sik, Mas. Mulu dasmu mulu. Dinggo Mas, dipikir. Mbok yo mikir. Mikira kowe iki, Mas. Wah, ora wae, Pak. Aku luput. Iya, Can luput. Wah, Bagong. Aku luput, Bagong. Prabu. Kula ngrumaosi lepat. Lah ya pancen kleru. Mula sesuk meneh iki aja grusah-grusu. Mundak ke seluruh dalan buntu. Barang ngerti nek kuwi dudu pendhita tenan, getun to kowe? Wah, aku luput. Aku kudu piye? Kresna kakangku. Antasena piye dalem prayogane kepiye? Iki prayogane kepiye? Lho nek aku luput wong luput ki njaluk ngapura. Njaluk ngapura ning ya kudu ditebus nganggo ya kuwi tanggung jawab. Mergane Bagong ora salah arep didadekke tumbal. Bagong wis kebacut tok ajar, kebacut mlayu, gek mlayune mbuh nendi. Wedi ya apike saiki bapak karo Paman Janaka tanggung jawab. Neng, aku arep memberi sebuah peringatan, pemberitahuan. Woro-woro. Po. Iki mau sakwise aku ngundurke mbadarke Begawan Wisuna Jati, badar dadi buta wis padha mundur kabeh. Lah ora suwe ketekan meneh negara Ngamarta, ketekan mungsuh. Sing jarine lho iki goleki Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Wah, Dewi tenan saestu. Sumpah goleki Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Wah, Antasena ora edan. Aku ki ora edan, iki tenan. Anak-anakmu kalah kabeh. Ora ana sing iso nandingi kridane patihe. Goleki Dewi Werkudara, Dewi Janaka arep dipek bojo karo ratu sing jeneng Pathokol Baworsari. Wah, jlamprong ayo mangkat. Monggo Kakang Mas.
taruna kanthi netraning ukara rapuh. Kepe anggonmu ngupadi Dewi Werkudara karo Dewi Janaka, Pati? Nggih. Nyomaku. Yo nyampun kaget. Ngunduranyen banyak mutno menjawa. Nanging sak ngene munyo mundur. Sak menika ingkang manyu. Inggih menika Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Kepiye? Ingkang manyu. Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Wela dalah. Dewi Werkudara, Dewi Janaka, rene tak pegar po Dewi. Oh my God. Dewi siapa nih? Dewi Janaka. Janaka dudu Dewi. Nanging Janaka kuwi lanang. Ah, lanang lah yo bagimu dhewe. Saka panyawange meripatku kowe kuwi manudya Slistyang Marni. Mara gage Radenanipun Kakang Dewi Janaka. Ladenanipun Kakang Dewi Janaka. Wegah aku isin wegah. Aku isin, aku wirang tenan Dewi Janaka. Nek wegah tak rada paripeksa lho kowe. wegah tenan. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Iki sing tak goleki. Wanudyayutama ngambarum. Dewi Janaka gah. Ora kena. Wah, wegah.
Aku isin tenan nek ngene iki. Wah, aku wegah. Dewi Werkudara. Ayo ta, manuta dadi garwaning pun Kakang. Pun Kakang wis selak ora sronta. Ayo ta, Dewi Werkudara. Dewi Werkudara. Dewi Werkudara mbok kowe iki mbok sing manut Tupak mencelap. Ayo. Dewi Janaka. Prabu. Piye Janaka? Ula wirang Prabu. Lah wirang sebabe apa? Inggih. Ula majeng wonten ing Mahabharat. Teka ratune ampuh saged membawarna. Piye? Iso malik-malik ratune. Inggih. Werkudara piye? Kasinau. Sin wirang. Wah. Diceluk Dewa Dewi Werkudara risih. Wah, kepiye? Iki aku kon kepiye? Coba tak tilekane ratune kaya ngopo to? Ana sasmitaning sun jagat Dewa Bathara. Teka sing padhake aku kok dudu Dewi Werkudara karo Dewi Arjuna. Lah kok sing padhake karo aku malah Ratu Hitam Cemani. Ireng Cemani. Wegah. Aku wegah tenan. Aku wegah tenan. Nggih maksudmu wegah, wegah. Jagat Dewa Bathara wegah, aku wegah. Wegah. Maksud pamadhalene ana sasmitaning jagat Dewa Bathara. Kaget udana nang endi Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Petruk garing. Ora iso ngrampungi iki aja takon dosa Petruk karo garing. Iki wujude apa iki?
Iki wujude apa aku wegah. Aku wegah nek mung dipethuke karo batur. Wegah nek mung dipethuke karo abdi. Wegah aku. Dudu mungsuhku. Sapa kowe? Petruk Kantong Bolong. Nala Kereng. Mbok madhep rene, Mas. Wegah. Aku wegah. Kok kaya kenal to, Reng to? Ae. Ceraki, Reng. Diambu kuwi ambune apa? Diambu, Reng. Mbok tekanmu ki ilang ngono sik to. Deterjen. Ambune kamangka sing adus nganggo deterjen iki mung Bagong. nah. Sing adus nganggo deterjen iki ora ana liya ya kuwi Bagong. Gong. Hus. Gangkong ki sapa? Ingsun iki dudu Bagong. Ingsun Prabu Patrokol Bawor Sari. Pathokol Bawor Sari. Iya, dasar keporanya to. Kowe sumingkira. Kowe sumingkira merga aku ngumpeti karo Dewi Werkudara. Aku goleki Dewi Janaka. Kowe batur-batur do gelem lunga apa ora? Kowe ora gelem lunga, aja takon dosa gegulung kowe. Wah, biar kowe. Ayo sambato. Wah, mati aku. Ayo sambat. Ayo kowe. Wah, gegulung. Wes. Mangkelake. Wis weruh nek wis badar sih dikamplengi. Cenanangang. Dadi ratu le. Dadi ratu kok. Ya kepiye? Aku dipitnah, digoleki. Arep dipateni. Aku mlayu terus kepethuk karo Bathara Narada kuwi mau terus maringi aku pusaka Kalung Robyong. Kalung Robyong. Heeh. Nah terus banjur aku ketemu karo ratu jenenge kuwi mau sapa? Prabu Kalasreng. Kalasreng. Ya tak sabet nganggo Kalung Robyong ngambrol mati. Ya terus ya memanfaatkan situasi aku terus dadi ratu nang kono. Ra tau sedela-sedela. Mergane aku seneng sing dela-dela. Yes. Wis ayo gek rono kumpul. Kowe iki saiki digoleki. Goleki sapa aku gak nek ngarep dipateni meneh. Ora, wis ayo. Ayo wis rono bareng-bareng karo aku. Ya tenan lho, Truk. Tenan, ayo wis to melu aku.
Kowe to sing dadi ratu. Nggih. Kula ingkang dados ratu. Kok dadak nganggo goleki Dewi Werkudara? Dadak nganggo goleki Dewi Arjuna, Dewi Janaka ki. Nggih kula mengajeng mirang-mirangke. Lah kula nggih lara ati to. Wong kula nggih mboten kleru kok arep dipateni, arep didadekke tumbal. Ngeten niku. Ya banjur. Lah nggih, kula terus dadi ratu, terus isin-isin wis lega. Lega rasamu? Nggih sampun. Lumayan lah. Bangane mau. Wah. Bagong, Dalem. aku njaluk ngapura. Nggih nek njaluk ngapura tok nggih. Nuwun ngapunten mboten saged. Nggih 50 mawon mboten apa-napa. Nggih tumbas rokok. Yo mengko tak wenehi Bagong. Estu tenan? Yakin? Yo, Bagong, Nonton dawuh Ndara. aku njaluk ngapura ya. Bagong, aku njaluk ngapura. Nggih nek nggih sami. Amplop 100 mawon nek jenengan. Lho, Terus kepiye Bagong pun lah nggih pun padhang. Kula nggih pun badar le dadi ratu. Ra kita ngrasake sedilit-sedilit. Sing penting tau dadi ratu. Sing penting lega. Dilit-dilit to kae nek lega ora masalah. ya, ya, Pun monggo sami kondur kok. ya yo Bagong. Nggih sampun niki lampahan tulisan pamflet manut dalange sampun paripurna Ndara. Yo, Bagong nggih mung dadi lantaran Ndara Ayu dadi Drupadi nggih sampun wangsul wonten negari Ngamarta. yo Bagong. Nggih mula kanthi purnaning lampahan menika nggih mugi-mugi saged ambabar kanugrahan agung. Terus mugi-mugi pawenang semakin moncer, semakin sukses, semakin kompak, semakin masuk. Nggih matur sembah nuwun kanca-kanca rahayu Ndara. Yo Bagong.